Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Diwan pamitji ingkang Dinormatan Soho Kanca Panca ingkang Kulo Dresnan Tepangaken Kulo Cinta Dipakerti Siswi saking SMP Negeri Kali Rayun Bagendhongge Kanthtik Iilah-ilahan Waktu Semaur lan waktu Kodo. Kacarito jenenge watu iki pancen unik yaiku watu semaur. Tembung watu tegese watu. Semaur kuwi tegese nyauri. Lan watu kodhok tegese watu sing wujude kaya kodhok. Jadi critane watu iki dianggap kaya-kaya bisa nyauri suara saka manusa. Or iki mapan ing desa selur kecamatan krayun kabupaten ponorogo wujute kaya tebing watu sing dhuwur ngadep dewek ing tengah alas lan sawah fenomena alami pancen semakih amarga yen awal iki Ana sing nyawari saka jero watu iku. Sambudine kainan niku ana cerita sing dipercaya kan jadi panggonan kang ise wingit nganti saiki. Jaman biyen, panggonan watu semaur iki dianggep alas sing wingit. Wong-wong duwe ni Yan ana patemon anyar sing durung genep pitung dina kanggo ipolagrama, ora kena ngliwati alas ubi yang mong mong loro ora ana bature. Mak kene watu semaur, lan watu kotak. Ki kala semana ana sawijining sepasang manten anyar kang aran Rorotami karo Jaka Suta Nekat meliwati Dalam sempat tenglan sepi Tanpa ono baturi Pas lagi melaku Joko Suto Kerasa kepingin turas Banjur ngomong Marang garwane Roro kami Kakang Tak boleh pangguna Kanggu turas disi Seliram denono ana kene wae. Aja pisan-pisan lunga saka panggonan iki yen kakang jurung balik Ngono pawelinge Joko Suto marang garwani. Roro kami mangsuli. Tindek kakang kula badhi tosi panjenengan wonten ing Rook sawetara anggone ngenteni coko suta durung balik Roro tamami banjur golek panggonan sing kepenak kanggo masuklan ngenteni Sa tunas Joko suto nyelungi Roro tamami katuan Senajan ono swara mangsuli nanging wujute ora katon Joko Suto golek i swara mau nanging tetep ora ketemu dadi ati atine sumeleh mergo wis kesel anggone banjur leren lan nunggu ana ing papan kono ambone Joko Sutono nyelui orang malih saka ing papan kono nganti kesel lunggo kaya kodhok ora kroso awake dadi wujud watu kang saiki karan watu kodhok raratami sing mung nyawuri saka kadowan tanpa katon wujude kuwi malih dadi Watu semaur sing dhumur. Corekan-corekan ing watu kuwi dadi tapak tilase wujud selendang roh-roh tani mau. Watu semaur dipercaya panggonan sing metu saka watu kuwi dudu mung pantulan swara biasa. Nanging suarane saka nunggani watu yoi ku rorotami mula nganti saiki ana pantangan yang ngeliwati watu semahur langkrumu suara nyelui ojo pisan-pisan noleh langauri amat goh bisa agave kapitunan koyo pedadian kang disandang Joko Suto lan Roro kami senat janto waktu semaur saiki dadi papan indah go bisa dadi papan wisata alam